Lah emang motor RT masa hilang tenan. Apa ndak ngamuk-ngamuk engko? Aku barang yo ndak ngerti yo, Mbah. Ngerti dhewe to RT lek ngamuk-ngamuk, lemahe tanggane didol nganti anu iso-iso. Ya wis nek ngono timbangane engko RT malah ngamuk-ngamuk dhewe mati loko. Oh yo, kek mulai. Yo wis rene mulai, Mbah yo. Lho, sik to lho aku piye, Mbah? Hah. Wis aman mlaku ae, Mbah. Hitung-hitung karo olahraga. Wis tuwek ben panggah sehat, ngono lho, Mbah. Ya wis, oke. Ya wis, dhisik lek ngono, Mbah. Ya. Oh, nek wis usah bedhese rojek ae. Manggah mek apes ae. Jampet. Pan. Pan. Beh. Pan. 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 Tanggung bego apa mabi? Ya benar tadi. Tanggung. Beh, nyapa tek? Tanggung wis awan iki. Baru subuh ngene. Cuma matamu bak pekletek udang ibu merah. Persiapan sih toh. Nang ndi nang iki? Persiapan. Bendera apa, Mak? Bendera maklek diwin. Bendera yang ana wong turu. Maklek dinyamene rumbang. Iki tahun barat di setel model piye iki? Cek to, aku sik bendera kok, Mak. Sik. Ora nanti tanggale barang iki mepet tanggal 26 iki. Iki tanggal 26. Tanggal 26. Ora telung dino kas wis kentik tahun baru. Sik suwi, Mak, berarti, Mak. Untuk pemanasan latihan barang. Jendela mainnya mau bangkok, teh. Dia duitmu di ditoto kene di tukane. Jangan lu berteloro untuk bawa di kertas. Eh, iki nggak kasih obene ya, Mak? Iya. Ya ini. Ditoto duit. Jam biru tuh, Mak? Ini jam sih cilu, Mak. Di duitmu deh, ditoto. Bakal ada kudu bubar sana. Siapa? Rame mampu nih, Mak. Jam. Di duitmu main gitu. Orang duit liane. Lek mek kita apa jalan? Enak jane, Mak. Gule-gule nang ngandang. Nek di duwemu. Cinta nono ya. Iya, iya. Tok ya di ora jalan iki. Wes nek arek iki yo, Mak. Kok celengan iki? Mek sapa iki? Jadi nek aku. Oh, padahal. Wah, gabuk sih anu. Ini sih dia mau rantai enggak? Buh, biar lagi. Ini kita tambah. Licik loh, Mat. Yang bisa lembar gini, gak cukup celengan. Malah min celengan nih gue. Telung puluh hewu terus. Setengah, Mak. Telung puluh setengah. Aku nek duwe iki. Wah, duitmu akeh lho gila lho aku kowe. Gembel. Yo, yo. Tunggu teh jenenganku. Wah, yo to, jus suwi. Yo. Panas kok ini saiki kok mana. Iki neng ndi, Mak? Ngobile kono, mek. Bro kono. Pesane. Masalah. Terus blonjone blonjo apa iku? Kok biasane gendul biru wae, tau weger tutup biru, tutup biru. Wah, yo. Nek guru ati kok kaso, yo. Yo, mek duite mek swidake njaluk umbir norno malah cangkeme muntuk malah yo. Sorry, Mas. Sorry. Apa toh? Matamu gua
iso nyebrang ora jare. Piye to, Pan? Piye to, Pan? Aja ditulungi lho. Ora bener lho dekne. Ini senyawa ngepul matamu rabu-rabu ora kok sawah kok malah cerutu le gorene sih gorene dijotosnya ditolongi dijotosnya ae kene le kene lho ora iso nyebrang matamu kok sawah ngopo nyebrang piye to jane kowe iki nyoper iki bro kok piye to sama lah sampe lumelu mas tak sik meneng sik meneng mata iya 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 sik sik tegulune piye iki ngene piye ini salah tuh nengen di salahmu salahmu nyebrang matamu piye to ngomong nyebrang kowe ora nyebrang yo ora diterak bener ora nyebrang diterak lho yo matamu ra toleh aku pasti wa to minimal resting pak sembrono kowe kene ana kowe nek resting itu wah kowe jenenge pak beda lebih gak kon pe gak ya alasan lho alasan kok gak malah tak itu gurumu malah ngene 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 sik sik ngene piye lho kowe meneng man kowe sik man man kowe kene kok malah jan iku pisan kowe piye matri piye ngene ngene cedhe teng kopan piye lho mburi kula nek kowe diarah ke sapa to ora peduli kowe sapa jabatanmu klasrah lemah sundo langit wani adewe yo gek omane sik ngene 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 piye lho tetanganmu jawabe ucul lho pan sik to mas lho sik to piye kuwi kok malu melu malah lek man kowe gretane melu gemar di gretane piye man ora ono bolong piye jurang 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 ngomu kleru lho man kowe meneng mati ngomu kon meneng kok yo yo jurang jurang wis ngene ngene saiki piye wis sampe damai aku pengin damai yo ganti rugi slebore nglicep Pak masalahe banku tak tak umbah Kang rugi apamu Mas banku koyo rewel aku jungkel lho Mas kok iso malah kena rugi aku ganti rugi umbahne 15.000 Pak motor bledukan kok ngono nggih nrak kowe bensin selawe nrak des bledukan langsungan enek lho Mas ojo bela Kang ojo bantah rupamu kok lebu malah ya kowe duwe dhuwit ora kowe malah tak jeput ini kene ora kowe dhuwit kowe pring kowe dhuwit apa tak idek-idek ning kene kowe aja idek-idek lah iya manu to aku iki gengku kliwat ning kene kowe ngono kok delon bar iki heeh dikawane bene mantek ndak paham aku sapa ora paham penting kowe duwe dhuwit kok masalah kene selesai piro kuwi kene 400 wis wehno kabeh ramana no pan tampan ora damai Mas yo. Eh? Yakin nggih damai. Diampuni ora? Eh? Ngadu gremeten lho iki marahe. Ya wis iki kali iki tak ampuni wis. Heeh. Sok-sok nek lek nyebrang matamu sing tolak-tolak matamu. Dijung kok totol nek. Ngati-ngati. Man kowe meneng apa man? Malah kepuluk cangkemmu iki kok. Supire iki. Soale kudune sing kena 400 sih rayimu kuwi lho Mas. Demak di apa ora kuwi. Mar ra duwe yo. Wis wis jane kok lah. Tak damene. Oh, tampuni. Awakmu. Wis ora apa-apa. Yo, kedang tengah. Man, man. Pas. Wah. Kowe sampe ketotol wong kuwi lak totol rae minta rate tenan. Kok aman-aman iki. Salam. Yo yo te. Lah mari tak go ning pos lho, Mang. Kuwi wong mesti
Pesan gue pikun aja pesan. Orang wis mangan tego ning kos. Oh, iso pepes jenggeh. Mosok iso mlaku dhewe. Dus, Man. Engko ya nek sing ilang, Man. Nek sing keri, Man. Opo teh? Wah, kopiahku, Man. Piye terus tadi? Iki lek ngakei yai Ponorogo. Ndak diteko ali. Tekon-tekonan. Yo sel panku anu golongan lek anu barengno ya. Lek cetok. Yo, golongan. Golongan kan kopi iki. Iya, iya. Tak kei 50 lek cetok. Wah, temen aku lek kuwi yai ngontor. Yo, siap. Nak golongan iki. Oh. Dilut engkas tahun baru ake wiu-wiu lampune biru-biru pacare podo baru ndasku tambah ngeluh kancaku ngombe ciu aku malah pilih turu tangi turu ngombe ngombe ciu loh apa lo ini? Oh. Halo. Neng omah iki. Napa? Inpas. Utangmu wingi lho ora mok sahur panggah inpas padakne rumah sakit ya kene. Wis ora percaya aku karo lambe-lambemu. Omong sesok-sesok lek munyar kok enek kok setahun, kaya deposit. Angger ditake mesti mulat. Wis ora utang-utangan aku. Wis oprei. Hop, hop, hop. Wah, utang rong bisa ora arep utang neh. Ora diutangi nesu-nesu. Dikira duit kari ngeruk apa piye? Buta-buta mek arep utang. Jan kanca gatel. Lah iki mes apa, Mak? Yo iki mek brojak iki. Oh, Jak. Hei. Nek kene. Iya, ini brojak ini. Ini, Pan. Sama nyapa sih kok gini, Nek? Ini kok ini pager ya, Mas? Mager canggemu, Kui. Bicara gakulan ini, prai duitin tak ini uben. Sama jenis berong. Ya, ini sama siapa? Ipan, Mas. Bersi, Ipan gak rungu, saran. Kupingmu biar tak jari, jenis Ipan. Wah, brojak, Mas. Apa, Kui, Mas? Ini jamu, Pak. Jamu. Siap mengatasi segala keluhanmu, Pak. Dijajal mau ketemu. Gitu. Pas. Godhokan banyu teletong kuwi. Aja ning kene, Pak. Oh, golek gonceng mending ning kene malah. Kunangan makku engko. Heeh. Ngendi gonceng sing tepang ngendi gone? Anu ya. Ning pos 43. Ngendi kuwi yo, gawe budal kana. Anu kuwi. Aja pangaon anu ae yo gawe budal matamu malah kuyan wedhus ning kene. Anu ya, tak gowo iki lho. Apa? Engko ben iso enek rungon-rungon. Oh, tak jupun yo. Cepet-cepet. Sik yo. Yo, Pak. Yo. Wes, jas iki engko. Yo, iki opo iki alate? Tau. We'll be right back.
tiga lo bilang. Tun pak. Iya. Kita kasih gak tiling nih ubi nih kok piye piye maksudnya. Manungto iki kowe manut blandar. Oh, oh, aja. Ngono to? Beti ya kowe. Wes ya. Mas. Bismillah. Oh, wes sing ngadu yo godhokan. Wes yo ben yo teletong terus. Memang kuyulan wedi barang iki yo. Ngeri yo. Heeh. Ngerine pol iki. Jamu. Heeh. Jajal aku rong. Lah orang mau obeh, Enak bos kalian. Hmm. Numpak bojo nih. Orang jualan kayak kok gak apa ya senyum. Nen, yang ini banyak yang nyanyi loh. Persiapan tahun baru. Sopo sih yang nyanyi? Tengah tengah. Bukan nyanyi tak gitarannya bos. Yo, yo gitaran apa? Apa yang nyanyi nih bos? Sembarang. Lagunya apa pak? Oh, apa ngono aku ra iso. Anak lanang. Yo yo. Aku nyapa tuh Fani. Eh? Aku nyapa. Si mendengar sebuah lagu ini. Oh nyanyi. Aku itu tercoba. Ayo aja. Aku raiso. Wes leren no. Ini jerum sernya. Leren iki penak. Aku. Ora penak di rumane, jen celeh aja. Eh, leren no. Iki rumune, Pak. Malah ora dihargai blas. Malah tak cecekki yo malah. Iki blas agenda tahun baru iki. Wah. Arti setel model piye nanti yo. Waktune kurang rong dino kan. Oh, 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 amin 2. Lu ndak ada rencana piye, Rosa? Tanggal pira, Pak? Tanggalnya wis 27. 29. 29. Dijok-jokne sapa sing ngejokne? Heh. Lho iki 29, Pak. Kowe manuto meneng kok, arti setel model piye iki? Iki adek kelompokane rada sore ae iso. Tapi yo urunan ae. Kowe didik pira? Blas hey. Dadi repes. Wedhus semua, sesuk dituntun sitok di kene pasar kok. Wedhusmu jantenan. Bang tak cocolne lek anu angel-angel mau lo kira gini kira urunan urunan matamu gini ngesok yombin kayak apa iya aku ngerti yut-yut ini emang lah iya kok yut-yut tiga tuku ini kayak apa aku tau pas itu urunan aku lho oh dedel-dedel celengan ini waktu tahun baru kok yang nonton medus paham apa aku bingung dulur ayo masalah duh masalah pita joto sih pikir lu saya ngitelan pita orang sah dipikir loh, dituntun wedhuse didol. Dituntun, Mas, aja dipikir. Mepet jame mepet. Jalan opo ora?
manut aku pon. Oh, lek ra manut malah tak jejeki ning kene kowe wae. Ngono. Ndak. Sisihan, Bang. Mbak Eno. Woi. So kaya ngono lho. Padha mben iki. Bahaya per parte. Sombong menjane. Baca kau yang mana? Tapi ya, dia tu mobil kau ni. Yo, tanya nih. Kali satu balak tu saya tak. Tak dia tak abdul kan keluar cara mu. Pulang ke sana. Macam keliru cara ni.